ulah rahsa ulah kabeh gumilah weh pepajar pring laku kang sarwa sumarah sumarah sumendhe pun kersaripun Gusti dat kang welas asih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Titi wahyaning mangsa kala sang pinahargya ya ngadani tumpap ing upacara dhaup kawistara sang pengantin kakung jengkar saking sasana pasanggrah tumapak tumuju ing sasana Badrayasa semanten ugi sang pengantin putri duwe jengkar saking sasana palenggahan jelek mandhap saking Stinggil tumapak tumuju wonten ing sasana Badrayasa. Bapak Ibu sasana ustarane papan Badrayasa ateges gawe papan kang kinarya temunipun saling melihat, saling tatap, saling senyum. Tupi wis dumugi sasana kang tinuju kandhek ngenya lumaksana titah sakloron tumuli kumlawe astanira ngadani adicara balangan gantal. Siapin sirenya satu-satu. Satu-satu, saling tatap. Gantal ingkang winastan gondang tutur kelawan gondang kasih ingkang dumadi saking cedhak dininting tinangsulan lawe setaya tali asmara pinilih suruh kang matemara sing pangajab mugia titah sakloron tansah manunggal cipta rasa karsa riwah karyaning ngenya bangun bali wisma. Ewan dene tinangsulan lawe ya tali asmara mugia titah sakloron ingkang sampun mesti dadi jodhonira bagya mulya saklami lamya. Penganten putri laju anjengku sarwis membah katur garwara kok atur sasmita kalamun ingkang raka ya angadani adicara pidak antiga wujuding antiga kapiyak kawistara bunder giling gumolong sedya jalu lawan wanita angulah jiwa anggayuh wiji kang utama. Daso 3 kali tetap di atas ini. Kapiyak muli kapidak pro pecah dados 3 kados pakartinipun Trisula Weda ingkang winastan bener jujur kelawan adil. Tetiganira mugia tansah saged tok manjinga rumasuka remesep pring hanggane temanten kakung satemah anggalen subur guwa garbaning temanten putri ingkang usyaga nampi wijisate paring Gusti kang purbeng dumadi. Sigra kajamas suku samaran karan kiring sang temanten kakung dening Prameswari. Mawi tirta perwita adi tirta utawi banyu ingkang kebak ing sesekaran sekar arum ugi winastan sekaring jagat. Sekar arum mugia saged andayanana arum puncaraning sang temanten ngenya bangun bali wisma ya arum solah bawa ya arum tindak tanduk ulah patrap lawan pakarti. Ewan dene tirta utawi banyu mahananana tentreming jiwa saking gombong mongkokipun sang temanten kakung ing mangke ya anjunjung derajatipun sang temanten putri. Tetap pegangan maju Mbak, tetap pegangan maju. Lepas sapunika jumeneng sang temanten putri ingkang nggih anjajari jumenengipun ingkang garwa geser kanan Mas. Bude di belakang, Pak Ade di depan menghadap ke depan. Bude di belakang di tengah-tengah. Buka cil. Biar awas. Bude di tengah-tengah. Sini saya mundur nih. Gendong Mas, gendong.
Pagatan sabut paripurna. Mapai ngadi cara tau. Ini mas.